warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Ini dhisik nyayur daun singkong. Tak sayur nyemek-nyemek ini guys. Pak Su dikon nyotengno sediluk ngene wis. Iya, kita pindah adus. Tak kayak nyemek-nyemek. Wis cukup sakmene iki wis kanggo sampai sedino ya guys iki wis. Mau dhisik wis ber nyambel pindang. Kan bathuk iki lawuhe pindang ya guys nek iwak. Oh kok iwak. Nek sayur singkong bathuke yo iwak asin, yo pindang. Mantap pokoknya. Iki mau dhisik iki nyuci karek saramban wis entuk sak puteran guys, sak puteran. Ngenteni nek Pak Su baratus nggo dhisik ya wis baratus tak puter neh. Soalnya dek ini awake iki gak penak guys, awake panas, teko sekolah ki awake panas gigil. Ternyata esuk iki mang dikon prai sekolah ki yo gak gelem, yo panggah masuk sekolah. Padahal ki awake yo jek sumer-sumer lho. Kok yo panggah nekat sekolah. Sekarang ngenteni royco. Terus ditambahi minyak guys, tambahi garam, agak asin. Bersih semua. Kok karek kita sayur guys tak sepilkan masane dhisik. Lho iki mang kerupuke. Esuk makan sarapan sego goreng. Oke, sambel pindang dhisik wis sak apa ki mika. Terus iki tempe ndek ini tak panasi neh iki mau. Terus mau Dek Dinda sarapan sego goreng. Pak Su ya sarapan sego goreng. Wis mantap ya guys. Mamsak eneke sing penting awake diparingi sehat. Ayo sayure tak tidak guys. Iki engko nek wis molak-malik iki kan wis plekutuk ngono terus dipateni dipyuri brambang goreng. Nek mau pas goreng bumbu ya wis tak kei irisan brambang. Tapi nek masaku nek dhuwure gak dikeki neh iki yo piye ngene iki guys. Emang tak bumboni salam, laos, jahe. Sapah ki nek bumbune masaku gak lengkap empon-empone iki yo rasane iki yo piye ngono. Nek bumbune lengkap ku yo enak, sedep, mantap. Wis menyala ya guys.
kayak ini. Ayo pemirsa, wayahe mam awan nggih. Karo sayur godhong telo sapah. Iki karo menjelaskan family online yo guys. Kan bertanya-tanya, dia mau tanya godhong telo sapah itu apa? Daun sapah. Daun sapah ini nek ning kene godhong singkong lho guys. Singkong jabut nggih. Iki mau tak sayur nyemek-nyemek. Dek ini tak mam karo sambel, iki mau ganti tak sayur lho. Mendunge kok ngene. Iya ya, lah yo piye wayahe. Mendung lah, udan lah, nek aja angin, aja duduk ya guys. Dinda iki soalnya urung ngantuk nek sekolah. Sekolah kok mulai budal isu sampai mulai sore jam 3:30. Angger pelajarannya melok uji ngene sampai sedino full guys. Kadang teko omah niki cek les, cek ngaji. Yes, full pokoknya. Monggo guys, mam guys. Sayure godhong telo sapah, iki lawe pindang. Mam, bismillahirrahmanirrahim. Mam. Ya. Cendilannya Dinda ya, kamar. Jeblas-jeblas. Angin, guys. Urung udan tapi walah anginnya hebat. Mendunge peteng. Sing tak ilingi yo cuma anakku ge urung mantuk sekolah. Posisi mendung peteng. Sing ning omahe sampai mamping pindho ping 3 nggih. Aku ki makan iki ngantek jam piro iki jam 2 meh setengah 3 iki agek mam. Lah sing omah mangan ae, sing di sekolah durung teko kadang. Tak pikir kok bismillah. Enak guys. Kan. Cuma mam ya. Bakso tipake mam guys, sayure sekalo. Puluhan sak blok-blok. Jadi sapah ini daun singkong. Mungkin nek daerah sampean iki yo padha daun singkong, cuma kan apa ki jenenge beda-beda ya guys nek ngarani. Nek ngarani iki beda-beda. Nek ning kene yo kebanyakan yo arep nendi yu. Arep ramban dong telo sapah. Ya wis ngono. Nek daun singkong kok kesuwen iki guys. Daun singkong kok kaya wong kota. Loh, lagi mah sing godhog kok ya? Enak piye langsung tak sikat papan langsung entek. Tak itu roh godhogan waloh. Anu rontok gara-gara ya, Dok. Mambu iki lho paling udan wis. Sa urung teko. Enak kok ngono lah. Blangkemno. Wekku langsung entek. Langsung entek. Waloh, guys. Waloh Mbah Dok iki godhog waloh. Dhisik mau dikai sak iki lho sak mangkok kuwi. Lah tangi turu kok metu ke kamar lho.
kok nek godhokan waloh ya wis tak kira ki wis Mbah Dok ngono ae. Pokoke sing biasa gawe-gawe cemilan kan Mbah Dok nggih. Langsung tak sikat meneh ijek papat. Engko bingung neh. Waloh kuwi nek ning kene kadang nek sing dokumen ngono ya, guys. Nek kene nek ngarani waloh, tapi nek ning nggone sampean-sampean ya enek sing nyebut labu kuning, ya enek sing ngarani waloh, ya enek sing ngarani piye ya, guys. Beda-beda ngono lho. Kadang aku nyebut labu sing dawa panjang ngono kae. Nek ngarani jerene labu gak labu guys piye ya. Waloh ijo ngono apa piye ngono. Kan beda-beda. Nek ning kene ya labu, waloh, lah nek ngarani blonceng kuwi ya enek sing ligo. Anak sing piye ngono lho guys, kan beda-beda daerah beda namanya nggih. Tapi barangnya ya padha, ya siji kuwi cuma kok nek ngarani beda-beda ngono. Nek ning daerah ndi ya guys, Gunung Kidul sak bloke Yogya nggih, iku ning bloke Mbak sapa ya? Bloke Mbak sapa nek dhisik nek bar nganti lali ya guys. Iku nek ngarani godhong kates malah godhong kamplong. Padahal kamplong nek ning kene kobot jagung sing sek enom iki guys. Nek ning kono kok godhong kates, aku mangane ya bingung. Lho, wong godhong kates sik dijenakno kamplong. Nek ngene ya godhong kates. Beda-beda daerah ya beda. Mampus, kok dhisik kok sletap-sletop dhewe. Mam ngene kok. Segere kok ora kaprah ya, guys. Ya Allah, mbok aja udan dhisik ya Allah, anak ben teko masik. Angger yaene. Pokoke saiki iki angger mulai jam 12, jam 1 ngene wis mulai mendung uleng-ulengan, mulai angin. Kadang nek pas angin nek ngono kuwi gak sida udan, guys, tapi yo mendung, duduk ngono. Kadang mok grimis tok meneh angine wis. Nanti pirang-pirang dino ki udane cuma gerimis tok. Tapi angin karo buduke kuwi dene wong ben nangkep kabeh buduk ngono wis. Sing mbah-mbah sing jek done sawah, done tegalan kuwi. Gak nang mantuk kaya yo. Ya. Bapak. Lanjut. Ini ngarep guys nih.
jagungan karo anak lanang. Kalau Mas Arif, nah ini lah piahnya apa? Alah urung karena yuk angin kok. Pegel ki kok saponi ae. Engko nek seberudan bisa naik kok. Alhamdulillah. Mantap. Mbah Kongkong teko dok. Mbah Kongkong mantuk. Kuduke kok ngene kok. Mbah nantang mantuk. Alhamdulillah. Oke. Nah, ya, kopi lanjutnya kontengnya. Kalimantan lah dari Yoati. Dan guys, hujan mulai gerimis. Kalau Mbah Jais ki kok gak kademen apa piye? Enggak. Ngaleh sesuai. Ngono lah teles rek jengkok ning kono teles hujan. Bebek kalau masuk ke Sithik-sithik. Dan nek copanan di daerah ndi yo, Mbak? Ya kan Paling Roroni gondel lho paling. Lho, Untuk PT-PT. jibok perhentikan Lah iya, peng aku liwat tok. Saiki carane blower. Jibok do cara tahan ada sing ambil. Mbah Jais, udan, Mbah. Gak rungu. Masuk angin. Dinda yo rung mulai Mbah ngene iki kok. Sekolah kok sedino-dino. Terus kok enggak? Ya nek esuk sarapan nah kan kei mangan piye, Mbah? Kei mangan gratis kuwi. Siti iki cerita ya, Nek Siti iki melok nganu, antar jemput ngono lho, Mbah, melok ning mobil ndek. Bujur Siti. Lah iya. Maksudnya melok sing tukang ngantar, gak penggian sing Jare mung isa mung Siti. lho ngaleh. Nek ndeknane ngene, bojomu tukang apa sih tak ngono? Siti ngomong ndek ngene Melok ngono ku lho, Mbak, nganter makanan rono rene niku lho njupuki barang karo ngono iki. Lah terus paling ganti ya. Aku ngono ganti posisi. Ngendor gajian enggak? Maksudnya apa? Pak anu leang. Kerja ning rumah makan kok, Bang, anu makan gratis lho lah ning ndi ning. Iso lah aku karek benek kok ora iso le. Nek wong dolan kok iso kepo goleki ya. Lah kok kon menek ya ora iso, karek menek ya ora Ngene, iso. Mbak. Iki lho Mas nek tas kok 13.000 murah Mas aku ngono. Kamu nyarep do. Ora iso gak kepul gede, Bang. Tapi ya tenan nek tenan cara ngono walah rokok per meneng iki. Sangane. Aku lho warai. Oke, ini anak buta kok kabarnya. Aku nek wis iso marai kowe. Ben roh blojo ning HP. Aku ini nganu. Akhir dia rak kotang siapa api sih, mingsat apa. Itu rak murah. Lho kuwi takon ngono. Iya sing kuwi 20.000 untuk telu barang kuwi, Dik. Lho kuwi apa tak meneng Mbak kok. Ku wong kok apa-apa kok ngakoni iso dhewe ngene ya, ora sida, wis gagal ya, gagal. Wis gagal ora sida. Tanah iki ra ndek, entuk wis ra Kandhani aku cara mono iso nutul iki roh iki murah kuwi murah ngono paling walah bodoh paling. Pindah ngene kok, Mbak. Kepala negara sing gede dhuwit. Ngene jere, untung ya to buku ki gak iso nutuli
pesan ngono-ngono kuwi cara iso ngono paling malah Bareng walah babar pisan. Seroy. Untung kok ibu ki ra iso ngono. Petrok api-api ya Anu ya, iki lho HP ku cangking tes tak baterai. Pak Su ngangetno banyu dik Dinda, guys. Pe mandi, walah lah kok teles kabeh kok ngono, Mas. Dingetno banyu biasanya gak tahu nggo banyu panas, nggo banyu hangat gak tahu. Tapi iki kan agek bar panas. Dene mandine ya banyu anget. Alhamdulillah wis adem kok. Meskipun Dinda ki, wes tak demek adem iki. Nek gak adem ngono ndek bengi turune kan ya rangkler, Mas. Ndek bengi turune sangkler. Cuma pilek lho ndek irunge buntu. Takon goleki presker sing warna ijo ke lho nendi sing tak sedoti ning kamar lor paling. Yo nek disedot ijek, Mas, bilang, cek rontok mambu. Ndek takon goleki ora gelem mek. Nyedoti minyak kayu putih telon kuwi malah wis kuwi ae, Bu. Yo wis. Memang malah HP adus banyu biasa kuwi. Sing Pak Sune tak ngetno banyu. Engko bingung guys masak apa. Soale bakule kuwi prei. Mbak Ni ora mangkat. Ning kulkas ki enek apa nih? Ndik ngene juga tuku-tuku tempe apa ya aku. Iki duwe sambel pindang. Sambel pindang ndik ngisek duwe. Oh Pak Sune pasar ya. Ini pasar ya? Yang Paeng. Yo mau sak enek sambel-sambel. Iki apa ngidul dadak enek kadro Lho. mbek Kiai. Bu Sumarse. Wah, apa jagung. Lah kok bengi aja jagung. Engko bengi stoprak, Dik. Jagonge tara yo engko bengi. Dek bengi. Kok gak ndelok story ini. Loh, apa nganu, nggak story Ndek? Wah. Berarti jago. Lho regane lho Mas, 30 juta. Lapangan tertutup. Iya, yang terus muni ngono kuwi, ya wis koyok ning nglebak barang kae lho. Wis ngono kuwi, angger muni rego sakmono kuwi Tapi wis. plafone ngene kok. Iya. Kok gak terus lurus. Kuwi kan dibentuk-bentuk koyo bunga ngono kuwi. Lha kowe ndek roh? Ana story ini. Storyne wong-wong gitu. Lha kowe ora nganguk Dek. Cerita ngono. Engko Dinda tak dadar nondok nih sarapane. Sopo? Mbahku kae apa? Mesti nek wong ngono kae, ramene mbayani Dik. Ndang persiapan, Nduk, iki banyune wis anget. Dik iki ning sekolahan ki nganu ya. Awak gak penak kan yo rontok nganu yo. Lah yo gak pelajaran jere nyocokno apa ngono matematika ngono. Lah jam 10 kuwi wis dikek ning ruang UKS wicah loro jere. Angel karo Dinda kuwi dikon istirahat karo gurune terus dikeki obat parasetamol kuwi. Lah ndeke ya wis nggawa, maksude Dinda ya minum obat ini Bu ngono. Oh alah sama ya udah anu kon istirahat pokok intine kon turu. Dikek ning ruang UKS ndeke turu pirang jam ngono. Tapi gak pelajaran kuwi trimo nyocokno soal tok ngono. Ndeke jek entuk biji 100 sih jere. Dicocokno kancane kuwi matematika. Marai lese ning mbet banyu kan les matematika Mas. Heeh. Ndek iki pokoke sak urunge di nganu ki ndek wis ero wis nganu. Lah bature yo Angel kuwi Dik. Ning Randu. Angel ki nganu, Angel iki yo Angel adine Amat kuwi lho. Iya, Lasrano. Iya. Yo awur Dinda kuwi. Nek sing bahasa Inggris sak ning itu. Gak tahu, yo petukane ning gapura kene ngenteni Ndek. Cara ngono ki kancane iki do gak paham malah dikon warai Dinda. Lah nek Dinda ning omah do video call ya njaluk warah. Cara carane piye? Ngono ning malah do njaluk warah ngene kancane iki jerene sekolahan iki yo ngono.
Sing iso kuwi. Lha ya lah duga elas sik. Sing kancane sing juga iso ya kon marai Dinda karo Angel kuwi jere. Kon njaluk warah cara-carane ngono. Diwarai berdiwarai guru. Ya ora ya genten Dinda sing iso Dinda mbek Angel kuwi, Dik. Kan sak kelas cara mono, Ndek mbek Dinda. Arfi barengnya kan gak les, Ndek. Ngono. Gak tau do les mari. Nek ora iso terus do njaluk nganu ya. Yo, maksudnya dikei contoh ben do ngarep dhewe ngono. Diwarai contone kan ngene. Biasa njaluk warah nurut sing kene ndek bingung. Lah ya jere yo antri ngono aduh ngatek do ning sekolahan iki. Maksudnya do giliran ngenteni kancane ngenteni iki ngono antri. Wis nganu purung ya, wis anget purung ya. Jajal ngono. Buka sah panas-panas sampai mulik-mulik lah yang dikekne bak. Yang mandi. Tak gawekne sarapan. Wis panas sih. Segane lho kedil-kedil kok sedeng ndek bar dandan wis mateng. Sing penting iki sarapane Dinda kuwi nek aku ki. Mamu karo apa wis. Oke, wis sayur sapah ndek ngisek tak kene kulkas sik. Engko dipanasi neh. Engko bakul sayur sing awan kuwi yo paling sing jam 11 kuwi yo mangkat engko. Golek apa awan. Mbak niki yang gak mangkat ngono wis. Bingung iki guys, coto. Enek bakul yo adoh iki. Di aku aku tekan ngrayang Pak Suwi, guys. Kon melok ngrayang lah ider nendi. Wis do diideri. Kon bakalan ngrayang. Dia iki lho wis disakno ya. Ndang keworono banyune. Aja mulek-mulek tenanan masak bak panas kuwi engko basim gedhe kuwi.